Ora ngono bangun desa wae kok dadak nganggo tinenggan pusaka Ndrawati. Kamangka Sekar Wijaya Mulya kuwi ora kena pisah lawan awakmu Ndrawati. Mula saiki kowe tak utus balik sowan marang Kakang Semar. Yen Sekar Wijaya Mulya dina iki ora bakal prapta ana ing Karakadempel. Lan matura babar pisan yen aku ora bakal ngaturake Sekar Wijaya Mulya. Mula kang saka iku ya Nger, Wisanggeni. Tak jaluk aja gawe geger mbetuke banyu sing wis bening ana negara Ndrawati kene. Yen sira klub atmaja kuwi sing ngabekti kelakon wong tuamu dhewe, apa kang dadi dawuh Siwa Ndrawati iki sira Wisanggeni mesti mitu dawuh wong tuwa. Mula kang saka iku Wisanggeni, tak jaluk kowe matura kelawan Kakang Semar. Golek srana liyane wae sak liyane Sekar Wijaya Mulya. Yen nganti wani Kakang Semar ngampil Sekar Wijaya Mulya, mongko kowe ngerti dhewe derajate Semar kuwi apa? Lah kok wani-wani dheweke bakal ngampil Wijaya Mulya? Ateges Kakang Semar wis ngasorake derajate marang Ratu Ndrawati. Aku sing ora trima kelawan perkara iki, Ger. Tata muncap ler kinetat duka yayasin iku medhot padoning lati kerot-kerot kanang waja yen sinabet marang sakedeng metu dahanane nyuwun sewu wa ora ateges aku nranyak karo Siwa iki ora aku munggah ana ing kedaton kene ora paliwara pancene wis tak jarak. Nyuwun sewu ya, Dik. Gandeng aku mau wis didum iki mau iki jane wis didum Dil. Sing rembugan ki adhiku Wisanggeni ning yen ana dukane Siwa Ndrawati nek ana sambikala Siwa Ndrawati Antasena sing ngadepi. Ngene, Dik. Lho, piye Antasena? Iki mau Siwa Kresna ngandhakake Siwa Semar derajate wong caceplik ya toh. Nanging wong sak donya, wong sak jagat wis mudeng, wis padha sit pirsa. Nanging uga sumrupa ya wa. Sanajan to Siwa Semar kae derajate ing kiri kae uga dewa Ngejawantah, ya to. Gandeng Siwa Kresna ngendika kaya ngono, wah aku ora trima. Ora trima. Saiki ngene Pakde. Tak jaluk dina iki Pakde gelem ngaturi ngampil Sekar Wijaya apa ora? Yen aku ora gelem ngampil terus piye? Wis ora kakean genem guna ya toh, tanpa guna. Umpama to Pakde tak tantang jotosan iki piye? Lah salah bocah edan iki. Lah karo kapane Dik kok nantang jotosan iki piye? Mbah Raidep. Bakune dene iku diwenehke apa ora? Kowe aja edan. Parasa, Ger. Aku ki wakmu gedhe Antasena. Aku ora peduli. Gandeng aku ki wis aguh kelawan karo Siwa Semar ngaturake kembang Wijaya Mulya. Ya. Tinimbang aku ki gagar wigar tanpa karya bali malah isin uluhe becik aku mati tinimbang ora entuk sediaku. Oh. Lah wong edan tenan cah iki. Bocah ora ngerti bekti karo wong tuwa iki piye? Dados Senopati wonten negari Ndrawati menika kula. Menawi angger Antasena badhe nantang Sinuhun Kresna sami mawon sampun ngasraken Senopati Ndrawati. Monggo kula aturi medal njawi nggih. Wah, ayo tak ladeni.
kowe malah wani nantang lan kewanen ngomong kuwi piye? Panas Setyaki kuwi pepundhene awake dhewe. Lah kok malah mbok tantang mbok jak jotosan iki piye? Lah dijak metu jaba iki piye? Lah aku jengkel karo kowe kok. Omong ora rampung-rampung iki piye. Wis, tak jaluk aja mbok bacotake. Kowe manut marang aku. Sekar Wijaya Kusuma tak colongne. Lho, lah terus carane piye? Wis, saiki manut to. Ayo, saiki wis metu njaba kene. Papan sing jembar. Wah, langap-langap wusmu. Mati dene kangku. Setyaki, aja kaya bocah cilik. Aja ngawur mangkono to Setyaki. Lah kok kaya tah cilik iki kepiye? Ayo, iki sapa? Inggih. Menika ngasuraken derajat panjenengan. Ora ngono aku ora rumangsa diasurake. Semenuga Antasena. Lah kok iki cah enom kok ya wangkal iki piye dikandhani? Nggih. Ora idep. Kaya aku eneng mung jotosan. Kudune aja padha nuruti ubaling hawa nafsu. Kuwi Antasena ki ya kudu dipikir luwih dhisik. Kowe iki mbelani Semar, jane iki untuk apa? Coba aku arep takon karo kowe. Bali bocah loro kae cah kudu ora kena dikandhani. Setyaki. Inggih, kula wonten dawuh. Kowe weruh apa? Ing antariksa ki mau eneng apa? Kula mboten sumerep napa-napa. Wah. Eling-eling wisanggeni anake Janaka, ya ta? Sing tuwa kulinane nyolong wedokan, ya ta? Lah sing enom senengane nyolong pusaka. Wis. Setyaki, wis tak jaluk ing ngersa negara Ndrawati. Aku pengen weruh jane pusaka mau arep kanggo apa kelawan Kakang Semar.
sore padang bulan yo ayo kanca padha Kum Getuk asale saka tela potong ngantuk iku tabane apa Allah getuk asale saka tela yen rapat tok atine rada gelap aja bodoh mas aja bodoh kadung janji aku mangko sore-sore pada bulan ayo kanca padha dolanan rene-rene bebarengan rame-rame yo kegocekan kae-kae rambulane yen disawah kok nawe-nawe kaya-kaya ngelingake kanca kabeh aja turu sore-sore getuk asale saka tela potong ngantuk iku tandane apa Allah getuk asale saka tela yen rapat tok atine rada gelap aja bodoh mas aja jauh kadung janji aku mangko gelap ah ngancik meh matet songo menyura nyuto iya nek eneng truk iya Kang Gareng apa dene kowe tole Bagong ya Mas anu le truk heeh piye truk ya sadurunge akeh-akeh nggonku matur ayo Kang Gareng lan Bagong tak derekake nyuwun sing Gusti Kang nyipta jagat iya to dene aku kelawan kowe bisa nuhoni jejeban Kang Sinangga ora enteng Kang iya alhamdulillah ya to lumintuning berkah jurung dadi payung rahayu Kang Gareng iki mayungi sowane awake dhewe sak kanca sak rombongan Sambada Group iki sowan ya to ulang tepung Ladiwana tumraping warga ana ing Desa Purbayan iya ya muga anggone awake dhewe nggelar kabisan bing ing ratri iki ya bisa kanthi rancak ora ana sambikala sawiji apa iya kasumbul karo Eyang Pangeran Purbaya iya iya Letruk saiki bisa lan sak diwasane aku lawan kowe ya anggone awake dhewe nggelar pakliran bengi iki iya anggone Metruk ana papan sing bawera iki iya gedung iki milike masyarakat Desa Purbayan wah elok ya gedunge wah jane nggon sound system sok weng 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 iya bengi iki nderek mangahi bagya anggone
warga desa Purbayan mengeti ambal warsa desane sing kaping 76 taun ngono. Wah, dan iki nganake Danarasa tumraping warga ana ing wewengkon desa Purbayan kene. Ya, iki anggone duwe perlu pancene bar tahun politik kalau wingi kae ya, Truk. Para ana ajang pesta demokrasi. Iya, mulane bengi iki tak suwun ya ta warga kene utaminipun monggo ya ta bakune awake dhewe bengi iki seneng-seneng ya ning nganggo tatanan ya tontonan tatanan ya nek tuntunane ngono. Ya pancen ngono Kang Gareng, mula aku karo Kang Gareng lan uga Bagong iki ana sing wulan sing lagi deres-derese udan. Awake dhewe kudu tansah ngati-ati mergane apa sing jenenge bencana alam kuwi iki awake dhewe ora ngerti. Mula awake dhewe kudu tansah waspada. Iya. Karo meneh babakan penyakit kayata nyamuk, demam berdarah kuwi mestine ya akeh. Ya mergane ya mangsa ngene iki akeh banyu sing padha ngejimbeng ana ing kebon. Lah kuwi kudu enggal-enggal diuruk. Aja nganti anek jentik-jentik ngono kae. Ya. Lan aja lali meneh ngonsumsi vitamin. Reng. Aku wis bendina ngombe vitamin kok, Truk. Vitaminmu apa? Vitaminku vitamin E. Iki apa? Enak tenan. Oh, alah. Iki vitamin apa? Iya. Bengi iki uga awake dhewe dikancani karo Masmu Pentor lan Mbok Indembik. Nah iya. Isih kok Mbok Indembik bar gara-gara pamit arep ning Malaysia. Pesawate jam pira? Jam 3 sore. Loh, jam 3 sore kok makate budal gara-gara lho maksude iki nang omah iki toto-toto sik ya to. Berkemas-kemas terus karo delo-delo karo Kang sing kakung ngono. Ngapa? Ya jagongan ning omah arep ngopo meneh. Wis tuwek padha suweke ngono wae. Ha iya. Sing takune ayem tentrem bagas kewarasan awake dhewe sowan ning kene ya, Truk. Iya. Ya pokoke nuhoni jejiban, nuhoni dawuhe Mbah Lurah Budi. Iya. Wah, jan hebat tenan. Mulane ayo iki Mas Pentor iki keparenga jumeneng. Iya, ngene. Mas Pentor. Wis. Kok jenenge Pentor iki jane iki nang apane to? Ha iya. Kuwi dadi tuwuh pitakonku lho, Truk. Iya. Pentor niku saka Tembung pendapatan kotor. Pentor Dadi rasa tanggung jawab nyang keluarga. Umpamane kula nderekke sampean nyambut gawe. Heeh. Diparingi semene. Tak keke kabeh cul ora awel. Weh. Nggih paling nyinggahke uang kenakalan. Weh. Kuwi jenenge ora culwul ngono ki ora. Nek Maksude uang kenakalan niku ngeten. piye? Tuku rokok ben ora ngatung wong wedok. Heeh. Tuku bensin ben ora ngatung wong wedok. Oh. Dadi disinggahke nek dikeke kabeh. Wah, ora iso seneng kula. Oh. Ora iso tuku rokok, bojo kula nyang dhuwit senenge ra umum. Oh, lho kabeh ki neng dhuwit pancene seneng. Ning nganggo umpan papan. Ning nek piyai putri kan wis umum. Heeh, piye umume? Piyai putri niku benten kali piyai kakung. Heeh. Wong wedok niku ndhedhet 20.000 paribasan, wong lanang ndhedhet 50.000. Niku awet sing 20.000 kok. Lho kok iso? Nggih wong wedok niku arep tuku apa-apa mesti wegah. Ning wong lanang ndhedhet 50.000 walah wis sering kobro ning warung jajan wedang segelas jer jagjok mawon. Niku kasunyatan. Ya kenyataan ngono kok Mas Winter. Kuwi ning kula kalih wong wedok. Nggih selalu istilahnya bergotong royong berumah tangga niku iso harmonis. Lha ya kudu ngono no. Nggih wong wedok no bojo kula niku senengane teng pundi-pundi senengane melu gowes pit-pitan niku. Weh. Gowes. Gowes nggih. Pit-pitan kuwi.
Walah angger gowes mongko bojo kula nu lemune ra umum. Heeh. Nggih wingi niku gowes niku Heeh piye? sedele ilange ora ngerti bojo kula. Ora. Lah kok sedele ilang ora krasa ki jane ki bojomu ki duwe kulit apa ora? Duwe rasa pangrasa apa ora? Bojo kula nu lemu awake. Heeh. Delalah melu gowes mulih sedele kok ilang tekok kalih kula. Pak, lah sedele nek ndi kok jiglok ora ngerti aku ora krasa. Terus Mongko sedele nyelempit nggen bokong. kuwi bojomu kuwi. Nggih. Lho kok ya nganti ora weruh to? Saking lemune kok, Bos. Walah. Wah, bojo kula niku jan kreatif kok wonge. Ora. Lah nek bojomu nek mlaku terus piye nek lemu ngono iki? Walah ngomong ketepang nganti kaya ngempit kodok kok. Nang arep pipi kula tresnani. Oh, ya iya. Niku kanca sehidup semati dadi rekoso ki apa-apa mesti nyanggon bojo. Iya no. Luwe-luwe jamane sakniki to, Bos. Heeh. Jamane sakniki kudu eling lan waspada. Iya. Eling marang awake dhewe, waspada marang sapa wae. Oh iya, tak kira eling karo brindangane. Oh, kula mboten demenan, Bos. Ora payu. Nggih paling nek kira-kirane ya tuku dadi. Apa nih? Nggih tuku dadi ngoten mawon. Oh ngono. Wah wong dhewe ya ngono abot sanggane kok. Lah iya no, mula aja aneh-aneh aja macem-macem. Kula ndek bojo siji nika kejeme ra umum kok. Apa-apa kurang sithik no ngepruk dandang ndase wong lenang kok. Loh, bojomu kuwi? Nggih. Wis bojomu jane preman apa? Riyen niku kula nemu niku riyen mantan pemain tong setan. Oh. Nggih sirkus niku reng. Heeh. Saniki tonge pun ilang mengkari setane le katut sak yaene. Nggih. Jebule pemain tong setan to. Nggih sing baku nderek Manggawi Bagja. Heeh. Ngalap berkah kalih Kanjeng Pangeran Purbaya. Purbaya. Muga-muga awak dhewe sak bungkure ing gedung Purbaya mriki pinaringan bakas waras sehat. Amin. Sedayanipun sing rawuh pinaringan ayam tentrem bakas waras. Sinanding rezeki ingkang sempulur Allahumma amin. Kuwi sethithik tak cuplikke ya dumadine Desa Purbayan iki tak catet nang kene. Oh nggih, Bos. Iya, kuwi kanthi awewaton wasiat Pangeran Purbaya ya kuwi Pangeran Purbaya ki putra Sinuwun Kartosura, Sinuwun Amangkurat siji. Mudeng ta? Oh nggih. Kuwi ning Kraton Kartosura kono. Kira-kira jaman semono. Rikala semono Sinuwun Kraton Kartosura kuwi peputra cacah loro, Mas. Oh, sinten, Bos? Cacah loro siji kuwi Gusti Purbaningrat, sing pindho Gusti Purbaya utawa Pangeran Purbaya kuwi. Ngono. Kuwi pancene wiwit timure kuwi Pangeran Purbaya kuwi kondang nggone gentur tapane kok, Mas. Gitu. Gentur tapane anggone cegah bantal kurang guling lan kandel nesu bratane tenan, nesu bratane elok tenan kuwi. Nganti ngancik dewasa, ya to? Nggih. Pangeran Purbaya kuwi iso antuk wahyune pulung kraton langgeng. Ya ta? Banjur terus dina Selasa Kliwon Pangeran Purbaya nyuwun pamit keng ramanipun lan eyangipun ya kuwi Sunan Kalijaga. Nggih. Terus sak banjure Pangeran Purbaya kaparingan wangsit utawa wasiat ingkang setunggal lamun ta putuku Purbaya weruh pisang raja setangkep pethiken ya ta panganan karo cantrikmu loro kuwi mlaku banjur ketemu tegalan ketemu pisang raja suluh ngono kae Nggih. terus pisang raja mau dikethok didahar usana tegalan mau disabda dening Pangeran Purbaya dadi desa Purbaya dadi desa Tegarja sik Tegarja. dadi Tegarja saka tembung tegalan karo gedang raja kuwi mau. Oh, Tegarja nggih. Banjur Pangeran Purbaya mbacutake laku menggok manengen mangidul tekan kidul lepen ngawe abdi utawa cantrik iki mau. Ayo cepet nyaketo ingsun. Banjur nyabda ana kono besok dadi desa Ngawen. Iki saka tembung ngawe iki mau. Oh, Ngawen saka tembung Ngawen. Heeh, kuwi desa Ngawen. Mbacutake laku maneh ngidul ana ing desa Mangetan Krasa Sayah ya ta.
Nggih. Mlaku maneh ngidul, ya to nang kidul desa, wetan, terus piyambake krasa saya sinambi lenggah dhahar pisang raja. Lajeng ngendika dawuh para cantrik sakloro niki mau. Aku golekno banyu, gitu. Aku golekno banyu. Cantrik loro golek banyu ketemu ledokan banyune bening, banjur matur Pangeran Purbaya entuke banyu saka ledokan kasabda dadi desa ngledok ngono kuwi. Oh, nggih. Banjur Sinuwun Purba kepareng siram jamas terus agemane dicantelke ana wit mlanding rampung anggone siram ngagem busana maneh sing dicantelake ana wit mlanding mau ana rejane jaman dadiya kene dadiya desa tempel. Nah iki desa tempel lor etan omahku kae. Oh, desa Tekarjo. Iya, bubar siram ya to. Lajeng Pangeran Purbaya ngersake sare. Ana sak kulon dalan dawuh kon goleke bantal. Abdi dalem mlaku mangulon entuk bata ijo. Terus diaturke Gusti Purbaya, banjur Gusti Purbaya nyabda, besok ning rejane jaman papan kene jenenge bata ijo kuwi kidul ngomahku, ya to. Kidul gubo kuwi jenenge bata ijo. Langsing tak nggo sare iki dadi desa Purbayan utawa desa Purbaya kuwi. Kuwi sethithik sejarah Mas Pintor dumadine. Heeh, dadi desa Purbayan kuwi dumadi saka kuwi mau. Terus eneng pirang-pirang desa ana desa Tempel, terus ana Pandean, ana terus kuwi kabeh kabawah desa Purbayan. Niku mung saking putra kalih nggih. Purbaningrat kalih Purbayan. Lah nek nika sapa? Purbasmara nika Wah, nek kae saka kae. Saka ngendi? Mojosongo. Mojosongo. Dimatine. Nggih, panci sejarah zaman riyin niku nemu kasunyatan. Iya. Yen dipetani disinau tenan niku, wo. Pancen eneng anune kuwi ora hoak. Iya to. Saestu. Kuwi pancen kasunyatan. Dadi kabeh iki enek sejarahe, Mas. Nggih. Mulane wingi aku karo panjenengane para kadang perangkat Mbah Lurah sak jajarane kuwi padha tilik ning situse ning sumur kono sing dienggo lelenggahan terus ngunjuk. Lah kuwi eneng, sumure isih eneng, Mas. Oh nggih. Iya, ning sayange sumure kuwi saiki wis duweke uwong dadi wis ning jero omah. Oh. Iya. Kuwi mongko yonine iki luar biasa gedine. Lah kuwi pomo iso ijen ngono ya, iso ora dadi siji karo omah. Oh. Penak. Ndak malam Jumat kebuak wong. Nggih, pun kersane direksa piyayi diopeni. Iya, ya alhamdulillah direksa diopeni karo piyayi sing mapan ana kono. Dembi. Sapa? Ngene. Dembi kuwi. Mae dembi. Gembi mau dembi kene, Mbak Dembi. Ya kene dikanthi kene masa ya metetek ning kono. Aja ndeprok terus kelet anumu kok. Apane sing kelet? Sikilmu karo panggung iki lho. Apa dilem apa piye kok kelet iki? Mriki Mbak Dembi. Nggih. Ini mae dembi. Inji. Ha iya. Jenenge asli iki sapa to jan? Aku malah ra mudeng iki. Apik niku. Apik niku. Dembi niku. Pikiranmu mesti sing ora-ora mesti. Nggih. Lho, panci wong dhisik iki wong tuwa dhisik iki nek jenenge anak iki gur mingkem karo melongoh kok. Asma Kinarya Japa. Nggih. Iya to. Nek jaman biyen ki ora eneng jenenge Irawan iya to. Nggih. Yaskia. Mboten enten. Enenge Slamet Surip. Nggih manut dina Senin, Selasa. Nggih, riyen niku nek jenenge gur mingkem kalih melongoh pamane Jiem. Kuwi mingkem, Sayem. Kuwi mingkem, Dembi. Kuwi melongoh. Malah melongoh. Heeh. Dembi iki melongoh. Iya. Inje, Selamat. alhamdulillah. Pripun Pak Niki Deplentor? Sing nenggani nggih tasih kathah. Alhamdulillah. Menawa Saestu. pepundhen kula Pak Bayan nggih tasih. Pak Bayan tasih nenggani. Lho, arek nyanyi meneh kok, arek nyanyi meneh. Lho, ora apa-apa. Sewu kutha malih. Mboten. Lho, request Pak Bayan, Pak Dalang anu lho, orjene kedahanten Pak. Oh ngaten, nggih. Ah, mongko
kok tak sisihke iso tuku susu iki. Sadurunge Pak Bayan minggah pepanggungan, minangkani sedulur kunom kae ke Nogosari, Mas. Siapa? Mandra. Wah, iya. Iki. Mandra Al Muharram ya kae. Burine kaya ngono ki lho. Permintaan lagunya Manis. Oh, ya. Manis, Dik. Nggih. Iya. Minangkani iki wah. Niki Langsung diderek iki. duet piyambak Ndak apa-apa. Oh iya. Duet nang karo kowe. Oh, Wong loro no. tegese Mas napa panjenengane ngoten lho. Kula. Wes cangkeme nek. Dadi panjenengane. Mula kowe iki muni ombo nang muni nganti mau bul. Ora mangsa aku kok terus pikirane kok barungan iki lho. Keting aku nek ngono. Lho. Iya. Ombo ki ombo wawasane. Oh iya. Ora ombo abrakmu nek kowe tetep ombo. Bul. Mangsa aku kok. Sita. Kowe iki rupane ayu ini ya. Kang aku mbok dilat. Ora sudi. Lho, lah ngopo? Dilat kowe malah panas. Ndek kok iso? Kowe barang haram yang ngono. Oke, dikasih lagunya bersama Manis. Pengerawit Injih. Sembodo. Sembodo. Mireng kula wau ya Samboyo jebul Sembodo. Sembodo saestu. Sambodo Group. Iya. Sambodo Group. Iya. Yuk, manis, Cok. Dalos. Arjune melu. Pengendange Mr. Bean. Ayo. Endra.
Dipun minangkani pambudutan, Bos. Ya wah. Panci gamelan niku anu nggih digarap piye-piye kepenak. Kandhani kok. Saestu. Ning ya mung kari sesa-sesa sing garap. Nggih, leres. Tabuh piye, gending piye. Nggih. Dolanan piye. Nggih. Didol. Nggih, Wesok gamelan iki. leres saestu. Saestu ki gak kata-kata apa ngono. Malah didol. Saestu ki tenan ngono lho. Oh, saestu Wong tenan. nek ra paham belas ki lho ya. Malah didol. Lho kemayu ancen wedok ra kemayu. Alah nek mati ya mampu. Apa? Kok rumangsaku dek, ngono kuwi. Lah jare tuh wong wedok iki kemayu. Ancen, Kuwi wis umum kemayu. ancen. Nek kemayu kuwi mulai nang bedane antara wong wedok karo wong lenang. Heeh, bedane apa? Wong lenang kuwi yen samsaya sugih, Heeh. kuwi mesti samsaya kemaki. Sansaya kemaki. Nek Tur mesti melarat. lho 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 lho. Kowe Dadi? ndeloki wong lenang sugih, kono kemaki mesti melarat lah. Dadi nek wong lanang ki sugih kemaki Mesti ndang melarat. Ning beda. bedane karo Wong wadon kaya kowe kuwi, kuwi kemenyek kemayu, ning malah samsaya sugih. kok iso bedane ning endi? Hah? Bedane ning endi? Mbok kira ki aku genggek ngono apa piye? Iya. Aku ora ngarani kowe begenggek. Nek kowe ngaku dadi begenggek ya monggo kuwi urusanmu. Up to you. Kok rumangsaku kok. Terserah Anda. Ketoke panjenengan iki curhat dhisik tau sugih saiki dadi kere nganti ibarate mangane sego aking. Berarti bener ta kuwi curhat tau kowe seneng karo wong kemayu. Iya apa ora? Bandaku mbok entek-enteke kowe ora krasa. Mula aku dadi kere iki mergo dapurmu kuwi lho. Kudune kowe eling lho. Oh dhisik Mas Pentor iki tak ngenekke entek. Saiki ndang mbok entek apa-apa mbok culke mbok dugang. Lah kok kowe ora mati sisan? Hah? Aku mati ora kemrungsung nek kowe arep nyalip ya monggo. Nyalip ke pebalapap tegese iki mati eleke gen kari apike. Ora. Nek sirmu mesti aku ndang mati. Lah yo yo koyone ra Nek aku mati ora kemrungsung. Lah ngopo ora? Aja do nyebut, aja dur ngucahke mati wae. Mboten tegese mati eleke ngoten kanton apike ngoten. Kuwi ya kena mati Lah eleke. iya. Nek mati pike ora kena. Kok kepek bareng Mati kok. apike iki lho. Oh iya. Ora Mati kena. apike. Lah nek marai. Wong ne disuwun. Iki apike Bakas kan waras. Mas Pentor. Nggih pripun, Bos? Iki Pak Bayan kon munggah Lah, panggung dalah. nyanyi meneh. Monggo Pak Bayan. Ya ana wong sing Iya, pesen urgent ngono kok. Ning nong nigung Pak Bayan. Sego jagung ora doyan. Kandhane awak. Telung tandak yo, ayo diringi. Ayo monggo Pak Bayan. Ya Pak Debayan. Nah, ditanjakke sing pesen Nggih. urgent kok. Piting lapangan. Sumangga Bapak Bayan pinarak wonten ing sasana pahargyan. Sinareng Ki Jatmika pengrawit Sambodo. Pak Bayan. Monggo Pak Bapak Bayan. Debayan. Wah. Kerinduan. Sibu nderek. Dereng ngantuk. Sibu nderek. Boten. Kula piyambakan mawon. Oh nggih. Pun 11 tahun piyambakan. Saestu. Lah dalah. Mas Pentor, Nggih dalem, Bos. saiki duda itu menyala loh, duda. Oh nggih. Leres saestu nggih. Iya no. Saiki Pak Presiden Duren. duda, ya toh. Nggih. Calonnya gubernur Pak Lutfi duda, ya toh. Terus siapa nih? Lah sinten malih? Nek Bupati durung. Bupati saya kagungan wah kowe iki cangkemmu nyar-nyor ngono. Yen kuwi Pak Bayan duda. Lah iya toh. Nggih. Mula iki duda menyala. 11 tahun lah nggih. Mbah Jan. Lho nggih, duwete panjenengan ngersake sing putih, sing tipis, sing gedhi napa sing Pak De, ngersake sing ndi? Ayo. Napa nek Monggo. Sinten mawon ngersake sing kene. Lho, Kerinduan. Mang Nuding. nyedit-nyedit iki lho. kerinduan. Keri kerinduan. Oh, lagu Wi anu di kancane sing anu
Dikancani Masih sing ketipung ya dimainke ketipunge. Nggih. karo anu, karo Yayi, karo Yayi. Yayi. Oh, Yayi. Nyanyi dandut iki. Kek Yayi. Yayi, ya. Sinten mawon kenging yes. Oke, Mbak Yayi. Nah. Bisa ora, Aku juga rindu. Iya, Masa, Dok? iki. Nah, Mbak Debi pengalaman lagu kelingguan ini apa? Apal. Kiten kok. Sapa sing apal? Mbak Debi itu lagu kelingguan kan apa? Ngomong no. Duet. Yuk dikasih lagunya, sebuah lagu kerinduan bersama Bapak Bayan. Pak Sarno. Pak Sarno. Pak Sarno. Disiarke no, Mas Pentor. Karo sapa sing wedok? Ya hadir aktor yang sudah ternama Bapak Bayan Sarno bersama Yayi Galuh artisnya Indonesia. Yuk bersama pengrawit Sambodo hadir. Ile hadir. Yuk, lagune apa, Dik? Oh, lagune Semua Robin lagunya Nano. Wis ampun. Terima kasih. Terima kasih. Padahal Pak Yayi. nyuwun Nggih. izin menika Pak De Slamet. Oh. Pak De ini karo dono swantenipun. Wah, Monggo Pak De Pak Slamet. De Slamet. Nggih, monggo mriki Pak De Slamet. Ya. Oh, Bapak Siswa selamat. Biarjo. Nggih. Ayo iki dienggo nggone dhewe, pokoke sing iso Ayo. nyanyi maju ngono. Ora usah do isin. Monggo, Lek Selamat Gotri, monggo. Selamat Gotri piye? Monggo ibu-ibu, ayo. Pimpinannya Bu Willy. Pak Gotri, Lek. Dah, ayo sini. Majeng mriki. Mas Slamet. Nggih. Oh, nggone dhewe kok rasa perlu wedi, rasa perlu isin, ayo. Ya. Nderek Mai Bagyo hari jadi desa Perbayan ke-76 mugi sukses selalu makmur warganipun. Nggih. Pun gending apa iki? Nggih, Oh, Pak Dalang adik niki gending nderek pepiling. gladi Nggih. Tuanten Oh, nggih saking Bukit. Linmas nggih. saking SL. SL. Nggih. Oh nggih kayak ingkang tasih wungon Linmas dan SL niki Linmas dan KST. Oh nggih. Monggo, Wilujeng dalu Pak Selamat. Wilujeng dalu. Badhe Merdeka! Merdeka Pak, iya. get-geti. Nggih niki Pak Dalang niki wau request saking Pak Budi Srianto. Nggih, napa? Put, engko nek kowe nyumbang lagu duete karo Mbok Endembi. Oh. Nah, kene Bi. Ya Niki nggih. pamundhute Pak Budi Srianto. Nggih. Karo Mbok Endembi. Nggih. Kene Mbok. Lagi Inci. dipayah niki lho. Inje Pak Minggir. Nah, Pak Minggir ini. to. Pak Selamat iki. Lah iya nek pengen selamat mlakune minggir. Kalah nengah ya selamat. Yalah lah. Kowe nek ora nengah kok ora lega. Iya selamat. Nggih Ngono niki kok terus mbok riyen buka. kok teng Sungsang pinangge jenengan. Cah niki ala lae lah. Pas renang ya, Pak. Nggih. Kanca renang padha lek atlet. Ora yakin. Sik Pak Slamet nang Susan kepanggih sinten? Dalem Kepanggih sinten? Mas Pak Pentor. Mentor niki. Oh, Cah nggih. niki. Nggih. Nggih. Pas mendem paling. Cah cilik niki. Pas mendem. Mendem Ojek apa? mendem ae iki lho nyapu. Wis ora tahu aku ki. Tahu to. Ya mendem sak aku terakhir mendem ae gugur karo dalange kae wis. Malah. Amoh. Iya. Nggih. Nggih. Kene napa Pak Selamat? Pamudan saking Bapak Lurah Budi Srianto. Injih. Niki kan nuwanten loro ati kalih. Oh, loro ati loro. Weh. Namung sendika dawuh. Aku gubune piyai kene piyai sepuh lagune dandut kabeh iki lho. Lah nggih to. Orane jenenge Sinom Parijoto. Oleh geder nganti guyu. Sragenan. Ayo. Loro ati loro. Balik pelek. Iso ngarani loro ati loro. Nggih, Monggo lara dalange ra mudeng. Sigar heeh. Biasane niku Pak Budi nek kula ken tampil niku nyawer dan Oh, dheweke oh, kondur. Wau sampun. Oh, sampun. Kathah wau sampun. Pantesan Sih. kula di WA, Lah, kula iya. nembe jage teng parkiran, Pak. Nggih ngaten sih. Nggih, boten daden apa. Boten sak nyawer, Pak. Ya. Oh, tuku hik mawon, Pak. Garape monggo nyemangake. Ya, monggo. Ayo. Ayo. Malam Minggu, malam yang panjang, malam yang asik buat pacaran bin. Pacar baru kenalan,
singkat cerita, aku dan dia jatuh cinta. Cinta yang dalam, sedalam-dalam laut. Laut meluap, cinta pun hanyut. Joget Pak ngarani ati tatu wis rabi ditambah. Ayo, ae pripati ora bisa malayan karo sliramu gandeng andum tresno ngumbar nafsune asmara lali aku gandeng awas wanita liya Yo tresno aku apa dheweke wis milih dadi bojoku apa bojone bola bali mung gawe lara ning ati tatu wis rabi ditambah. wis liya sayang aku apa dheweke wis liya dadi bojoku apa bojone bla bali mung gawe kelak-kelaning rasa tresno sliramu ora bisa jaga Tinggal paningan marang keluarga tansah nyanding ayem tentrem ayem tentrem pangajap rino lan wengi bola bali padha ngarani ati monggo Pak Slamet aku iki dadi wong kurang apa nyatane siramu nglarani ati tatu wis ra bisa dijati. sliramu gandeng dheweke andum tresno ngumbar nafsune asmara lali aku gandeng wanita liya
bojone bola bali mung gawe geloning rasa rasa liramu rapi sonjogo pangacap rino lan wengi bola bali bola bali mbok aja nglarani ati Wah, matur sembah luar nuwun biasa, Pak Mas Ki. Ahmad. Dalang Jat Miko Agung Saputra. Bang nuwun Pak Di. Nggih. Wis, bane Bagas kewarasan. Inje winaringan awet gagahe awet sehate Pak Slamet peyek. Iki. Iki Selamat sepuh piyayine. iya no. Ning suarane karo Jogete peyek. sober. Kula ngerti ana ten griya kulino karaoke kula ngertos. Ten griya nyanyi kuwi lho. Lah ya karaoke. Heeh, nggih menghibur hati kuwi lho. Ki Mbak Debi, Apa dong sih? ada permintaan saking Bapak Babin. Nggih, ngersake napa? Bisa minta Nggih. lagu Suratan. Lah dalah ya ora. Wis sadurunge Pak Babin ya to. Iki saka anu sik bae sing Kolin Masik diaturke. Sing Dan Limas. KST. Monggo. Ngersake pepeling. Nah, Nggih. iki pepeling iki kur wae ibu-ibu sik. Monggo. Iya, ibu-ibu kur. Tlaku-tlanting. Iki dikinten ki bapake sampean. Oh Ki nggih. Haji Anom Broto. Kula kintunaken dhateng Bapak. Pak Ya, Anom. perjalanan saka Jakarta. Nggih, mugi sehat bakas Nggih. waras Amin. Dek iki bareng astos king Jakarta. ing Jakarta. Yo, kaya ngapa? Tlaku-tlak yo kendange. Monggo, terus.
Yen kepengin ya, Cak. Aja kepareng. Yuk. Nena